konggonmu makaryoki ojo dibacut-bacut. Awit iki wis dipiwancine mulih nyapapan dulungmu. Jaluk ngapura nyong Bapak Ibu karo gandane. Urung alurung bubar, bubare jam tengah pitu. Nggih. Niki bubare jam tengah pitu awit kula ndarat atur pangandikan kula Bapak Simon. Telung atus. Nggih. Monggo Mas. Monggo Mas Budi, monggo, monggo. Ron. Pak.
wis. Ayo, ayo.